Ndara Werkudara bekti kula Den ya tak tampa Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Ndara ya garing tak tampa Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula nggih Gus ya Petruk tak tampa ya Petruk tak tampa Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Den ya Bagong tak tampa enten apa gawe kaget rawuh tanpa sraba mboten wonten menapa-menapa kok mak jelek rawuhipun Ndara Werkudara. Kula ingkang ngabdipun Semar nyadong dawuh Den. Semar. Kula. Prataku ning Karang Kadempel. Sayekti mung bakal nanting karo kowe. Nanting perkara napa? Kowe ngerti apa ora? Yen to Mbak Yuku ya kuwi ora Drupadi sawetara lunga saka negara Ngamarta. Gusti Ayu Wara Drupadi tindak saking negari Ngamarta. Yo. Lah sebabe aku dhewe ora ngerti. Nganti tekan dina iki ora ana sarta ora bisa ditemokake. Mula banjur barep Kakang kanggo utusan karo aku sowan menyang resaning Begawan Durna ya bapakku. Aku takon menyang didununge para Drupadi Durna bapakku paring dawuh. Para Drupadi sayekti bakal bisa bali marang negara Ngamarta nanging lamun negara Ngamarta kudu ana tumbal. Negara Ngamarta kudu ana tumbal. Lah tumbale napa? Napa Semar sing ken ngupaya tuwin ken goleki? Kula golekane nek waton cetha tumbale. Wah, Semar. Kula. Kowe tresna karo Pandhawa apa ora? Lahir batin to, Den. Sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil kula nika tresna kalih para Pandhawa. Pripun sampeyan ajeng dawuh napa? Yen kowe tresna karo para Pandhawa, tegese kowe kudu ikhlas. Ikhlas bab napa? Jarine Durna bapakku sing kena dienggo tumbal balekake Drupadi Mbak Yuku ora liya kejaba mung siji. Wah, pripun ampun ragu-ragu. Bagong anakmu tak boyong tak dadekke tumbal. Iki mbok menawa numuse impenmu, Pak. Ndara Werkudara wis dawuh kaya ngono. Gang, dong apae? Oh iki ngerti ora? Ngapa? Ndara Werkudara iki mau omong apa? Semar, Ngamarta mbutuhke gombal. Wondene gombal mau ora kudu ngomong sandangane Bagong. Basa budhek. Kowe kaya ora ngrasa ta ya, Kang. Piye, Pak? Aku ora iso mikir. Aku ora iso mikir. Kowe tak omong ya, Kang. Piye? Ana apa? Apa sing perlu tak tanda tangani? Kowe mlayu wae sing adol. Gundulmu kowe. Yaene kon mlayu-mlayu padake maling. Kowe gak ngomongi ya, Le. Ndara Werkudara rawuh mrene. Kowe Ndara Werkudara golek tumbal supaya Ndara Drupadi timbul ning negara Ngamarta. Terus rasa do nangis ta? Terus piye maksude? Tumbale iki sing arep dienggo tumbal kowe wer goblok. Aku Ndara Werkudara omong dhewe. Kowe nek ra mlayu, piyai loro kae ngerti pambegane to, Gong. Mlayu sing adong. Mlayu golek slamet. Aduh. Wis. Bagong aja nendi-endi arep tak kowe ning negara Ngamarta. Weh, adalah. Truk. Kaya ngene iki ora tak adepi. Aku nyingkir padha karo aku nyingkiri masalah. Masalah arep ngoyak aku terus. Menengo terus, menengo reng. Aku tak mlayu.
Bagong tiga tumbal, Pak. Ya ora nggola pumbel to, Mer. Ndas kok nggola pumbel. Aku dhewe ora mentolo. Lah kok kelakuane ndaraku kaya ngono apa Ngamarta ki ora enek sinuwun Ndarawati apa piye to? Jebul bener omongane Semar. Ngimpi dadi manten ora kandhingan ana-ana kok aku arep dadekke gombal. Yo ngalah wis pisah karo kulawarga, pisah karo anak-anakku. Yem Murti yem. Aku pamit ya yem. Anak-anak do dijaga, anak-anak do diopeni yem. Aku jaluk pamit, aku tak lunga sing adembane aku modar yem. Ndara Janaka kene ngoyak wong banter ora jamak-jamak. Aku mesti kecekel iki mbok mlayu kaya ngapa. Ndara Werkudara nek wis matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener Rara Jonggrang. Melumpat mesti nglibani sirahku modar. Alah wis kok kaya ngene to uripku. Keloro-loro. Kelunta-lunta temenan. Ya, mandel ora wis arep tekan kene. Kena ora tak gawe srana. Wis ora bakal rampung perkarane. Sing ora mlayu sing ada. Muga-muga Ndara Janaka liwat kene wis ben kejeglong ya ben kurang ajar wong ora salah kok Adipati. Adipati. Satriya mlaku kok kejeglong. Bagong lemah dipun kedhuk ditutupi godhong. Piyambakipun pados gesang supados kula mboten saged ngoyak dhateng Bagong. Wah, edan oyahe. Pintere dioyak ketoke wis cedhak kok ilang tak kedhepake. Wah, Nendi Bagong kowe aja mlayu srana timbuling para Drupadi. Kowe kudu dadi banten ikhlasnya nyawamu Bagong. Wah, kaya ana wong ambekan megap-megap. Wah, Bagong, ojo ndelik. Bagong. Wah, kaya ana swara makmuk. Anggere kecekel boyong ning Amarta, tak gecek sirahe.
Wah, Nedi menungsane. Wah, kaya nang kene. Wah, bagus. Aduh, mati aku. Badak bunggas nan tak lakoni piye munggah gunung aku melorot sing sepisanan sukses sing kedua kok sing tiba kandhasku sik wah wis ngrekoso tenan iki piye wis ndara warku dara ketok ya wis kentekan akal wis ora ngoyak aku nang nganti aku kok ngetok pesungul Konangan Ndara Janaka Bagong ije urip sifat jemparing ratas gulumu. Modar aku. Hah. Piye to iki nasibku iki? Wah, Jan. Aduh. Wes monggo aku ndelekke lawuh nang omah. Wis genah dipangan murtiyem. Kae dokoh banget. Wong tak kok ayam goreng kok ngerti ping kari sikil siji. Mangane jan luar biasa. Wis entang-entang mandang rasane. Wis tinimbangane urip ketoyong-toyong. Mati ah. Golek dalaning padang. Ngelampu. Apa jenenge? Apa to kae jenenge? Wes luwih becik ngalu. Ngelalu ndeng kok ngalu. Ngelalu wae aku. Golek dalane pati. Dewa. Dewa. Dipun wengakaken lawanging kasuwargan Jawata. Kula ingkang abdi Tapon Bagong badhe pados mergi ning Pejang. Kula arep golek dalane pati. Pun boten wonten gunanipun kula urip ana ing alam padang Dewa. Sampeyan krungu mboten Dewa budhek kabeh. Mangko tenan aku ngarep kae kaya ana sumur. Nyemplung sumur kowe. Anggere nyemplung dases iki nang isor kena watu padas mati sek wis. Wis menah. Ambane aku mulih dadekke tumbane negara Ngamarta, tak ikhlasake nyawaku wis meneh. Nangka bosok dikopiok kari betone. Aduh Bagong lah kok dadi kita nekat kaya ngono iki piye? Nyemplung sumur. Mangka sumur tuwa kaya kene iki. Ngisore mesti ora ana banyune mesti mung padas suri. Waduh kita tekan ning pati iki kok nganti kawanguran Sang Hyang Jagat Girinata. Sinenggo Bathara ora iso menggak marang kekarepane Bagong. Aku nampa duka. Walah Bagong. Saja sembrana. Kita ulun jarwani ya. Pancen iki dadi lakon kita. Oh, mengkaten. Iya. Kita iki titah ing Jawata, mula sing gawe kodrat lakuning titah kuwi ulun. Oh, nggih. Berarti kita kudu manut. Kita sapa? Lho. Pulun nyebut kula sinten? Kita. Pulun ulun. Ah, berarti kula niki kita, sampeyan niku ulun.
Ngene ya. Kita iki sebutane kanggo titah. Yen dewa nyebut kowe iki kita. Oh, berarti kita niku bisa kula, bisa sampean. Tegese piye? Nek kula nyebut sampean berarti kita pukulun. Ora, iku sing ngucap ki dewa. Lah nggih, lah berarti kita niku saged kula, saged sampean. Ulun niku ya iso sampean, iso kula. Ah, ngono kuwi bener. Ah nggih. Terus kersane kita Betrata pripun? Ulun mengkari manut. Wah, lah iki mecahke sirah iki. Ampun Bu Kulun. Ampun Bu Kulun, kula percaya kapan-kapan. Hus. Malah dipecah. Ngene ya, Bagong. Iki mau lho ditimbali Sang Hyang Jagat Giri Nata. Ya jagat Giri Pratika. Nggih, kersane ulun didhawuhi pengkon menggak kekarepan kita nggon kita bakal golek dalaning pati. Ngono? Ya? Nggih. Sidane mboten golek dalaning pati kok kula. Lho. Golek dalan apa? Kula sing kula seneng golek dalan ring road. Ah ya ora. Dewa tahu aja. Wah, turun dulu. Setan tenan kowe ora, ha? Nggih, keparengipun. Marga iki bakal dadi kamukten kita. Wow, kita bakal mukti. Iya, kita kuwi. Ha iya. Terus rananipun menapa Bu Kulun? Kita bakal ulun paringi ya kuwi wujuding pusaka. Pusanganipun wujudipun jenenge apa? Ingkang winastan kalung robyong kencana. Wah. Kalung robyong kencana. Iya, wujudnya kaya kene iki. Iki kinan marek jeneng kita. Kalung po genter. Kalung cekuk truna goblok ora. Bu kula nampun emosi to Bu kula. Nek omongan kali kula niku kudune pancen kaya ngaten niku Bu Kulun. Nggih, Bu Kulun kula tampi terus kula kadhawan punapi. Kita mlaku wong idul bener. Oh nggih, kenapa tekan dalan gedhe? Minggo kita terus nokol petukno modar kowe. Pukul nampun emosi. Ngidul niku dalan gedhe pukulun. Maksudku aja nganti kok tok ae mbakne kaya neng kene. Ngidul terus kae lho. Ngidul lurus. Nggih. Mengko kita bakal ketemu suwijining ratu. Oh, enten wong main. Ora. Tegese kita bakal ketemu Nalindra. Oh, mekaten. Nalindra ku judule Prabu Kala Sreng. Kuwi sing Nyidrawara Drupadi. Ah, rantu mau patenana. Ah terus pusakane, kalung robyong kuwi digdaya. Kowe bakal digdaya kliwat ukur limpat ing Saniskara. Bebasan Guru Kencing berdiri. Bebasan tinata mendat Jinara Menter. Nggih. Ngestakaken dawuh nek wis tak pateni sandangane Nalindra mau nggonen agemen terus kowe dadi ratu. Niki omong kosong napa serius? Dewa iki ora tau omong kosong. Mesti nyata. Siap. Sendika. Wah, gleleng iki. Dadi ratu mulih nemoni Murtiyem. Bojoku mesti pangling mase kok saniki sandangane kaya ngono mase. Sanduk cangkeme diis. Karo bojone kok kaya ngono. Pukulan. Kula nyuwun pamit kula majeng mlaku ngidul mriku. Nek ketemu karo ratu jenenge Prabu sinten? Lah, modal ora. Dicatet mula dicatet aja sembrono. Kala Sreng. Sreng apa Sreng? Sreng. Wujude buta. Patenana, sendika ngestakaken dawuh. Kula nyuwun pamit Bu Kulun. Titah ki aja nganti disiki dewa. Kualat. Ulun sik sing munggahne kayangan kita mlaku sing keri. Nek kowe ninggal ulun tegese kowe ora ngurmati lan jeneng ulun. Oh nggih. Monggo Bu Kulun kula aturi tindak. Ulun kondur makayangan. Nggih, ngatos-atos Bu Kulun. Salam kagem Bathara Guru nggih. Wus. Kita iki ditakok salam. Salam kangen. Kula kali Bathara Guru niku suwe ra ketemu. Kula tak ana minggu ra sok mriko. Om dekul matos. Werna-werna ora. Om wis ulun kondur makayangan nggih. Ngatos-atos Bu Kulun.
gunjang kancing langit kelap-lapaton ler kincanging risang mawe gandrung sapa iki takon karo aku pukulan Bathara Antrada lho Bathara Antrada yudu kaya ngono aku ora mengile jenenge Bagong kowe sapa aku Prabu Kala Sereng sapa sapa Prabu Kala Sereng Prabu Kala Sereng iya candhak dening aku wis lho bareng ngerti jenengku lha kok dadi kowe ngadeg malang kerik ning ngarepku kowe sing nyolong Dewi Waradrupadi ha saka kedaton Ngamarta nganti meh ngembet nyawane Bagong mula kowe utang nyawa karo Bagong lho apa kowe wani karo aku jaluk Waradrupadi ayo tugelen jangganing Prabu Kala Sereng tebak jajamu sirna Markalayu ampuh tenane asem Bathara Antrada ya ora ngapusi antem dadane diek langsung klekar mongko semono gedene wah sayang Petruk ora weruh bareng ya ora ana sing tak umuke wah rugi kudune bareng Petruk weruh men do gila karo aku terus gleleng nang kampung treo rene malah tak gajo ndasmu terus mara gila karo aku wah ya wis ra apa-apa tak nggone sandangane buta iki negara Girika Dasar ratune wis tekaning pati Ndara Waradrupadi mapane Ndara Girika Dasar nganggo sandangan buta jujuk Girika Dasar Dewi Waradrupadi tak gawane kondur ning negara Ngamarta regane Kanjeng jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara iki sing nganggo sandanganing Prabu Kala Sereng mula aku kudu tekan negara Girika Dasar tak umumke nang setiap pos ronde nang pojok-pojok desa Raja Baru Raja Bolang-baling Raja Bolang-baling sekaten iki jejuluk Prabu Kala Sereng ya jejuluk Prabu Patokol Baworsari ingat jangan kualik Prabu Patokol aja nganti salah sebut Prabu Pakon Patokol Baworsari wong Girika Dasar iki Ratu Anyar regane atiku menika sinten takon karo aku Ratu Anyar negara Girika Dasar Prabu Kala Sereng ya Prabu Patokol Baworsari Prabu Patokol kenapa tertawa jeneng kok werna-werna ora jeneng werna-werna Waradrupadi kok ngerti karo aku ngerti mergo kondangmu luar biasa cantiknya luar biasa basa Betawi iya
memang betul. Lajeng kersanipun Prabu kala sereng sirna merga layu mulaku ing kudu garwa karo sampeyan. Kowe gelem ora tak pek bojo? Estu napa pripun? Serius? Nek tenanan yo arep piye meneh mung kene wis suwe ora ana sing tak suwitani yo kepeksane yo arep wujudane kaya ngono. Yo wis lah ora apa-apa. Yo wis lah. Ya wis ora apa-apa. Asli lahir batin, Wara Drupadi, cintaku, sayangku. Rembulan. Jan senenge raja-majama aku. Iki kok negara kok tanpa ana nayakane iki piye iki? Ketekan Torres Luna pasang kalimat tapi terbini kula ingkang abdi Nayaka inggih kadasar. Waduh gleleng tenan iki. Brengose kaya ngene. Sapa kowe? Kula pun Lasirun. Tukang ngulur kabel. Iya, kasinggihan mekatra. Ora apa-apa, saentuke Nayaka. Iya, wonten menapa sinuwun? Aku pengen dhawuh karo Dewa Drupadi. Iki. Ning aku kepengin wayuh putri loro. Lho, putri kalih. Kowe sowan nang negara Ngamarta, lamaran Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Nuwun sewu, Dewi Werkudara Dewi Janaka. Kok naminipun jaler. Rasa cerewet to. Kowe manut ora ada tugal kula. Oh iki sendika ngestaken dawuh. Budhal saiki sendika. Wara Drupadi sayangku, cintaku. Wonten dawuh manjing ning klikep anu apa jenenge iki bahasane kalpataru apa kalpiko kalpiko tak boyong ning negara Ngamarta metuk calon garwaku ya marumu ingkang pewangi Raden anu Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Jago ora? Saga. Ayo bucal berdua karo aku. Nggone ngrantu kalawan rawing Syadi ana ing negara Ngamarta Yayi Prabu. Yo, kabare piye? Wah, durna bapakku paring dawuh. Mbayuku Wara Drupadi bakal timbul ning negara Ngamarta. Terus waton Ngamarta ning tumbal. Tumbale sapa? Tumbale wujud manungsa. Lho, wujud manungsa? Yo. Sapa sing kudu dadi tumbal? Wah, Bagong Kresna kakangku. Lho. Kosek to kosek. Aja nganti kesusu Werkudara petungan gelar lan digulung. Mengko mundhak kesluru dalan sing kleru.
Sing ngendika kaya ngono mau sapa? Durna. Ora Kudara percaya. Wah, ora percaya sebab apa? Dasarmu apa kok percaya? Biyen nalika aku golek banyu suci Perwitasari, kabeh do nangisi karo aku mergo budal marang segara. Padha ndakwa yen to aku bakal ditekani pati ning nyatane piye. Durna bapakku wong sing nyata gunemane ora tau blendra-blendre kaya banyu tumumpak godhong sentrik. Ya, yen manjen kaya mengkono, si Adi wis percaya karo wong atuamu sing aran Durna mau. Ya, Terus sak banjure piye? aku tekan Karang Kadempel. Nembung karo Semar. Wah, Bagong urungan tak boyong melayu tak oyak. Munggah gunung. Ndak sawan saka kaduan Bagong tiba ning jurang keplorok sirahe dhisik. Mbok menawa wis tekaning pati. Kowe lak dalak. Jagat wis niku Bathara wayah Bathara jagat. Toro, Nggih. ana nglamadang kuwi ana tetembungan hukum karma. Sing jeneng hukum sing ora iso diwakilake kuwi mung hukum karma. Sapa sing tumindak ala, tumindak ora becik karo wong sing tanpa dosa, mesti bakal entuk piwales sing sakmurwat. Kuwi wis dadi hukuming Sang Hyang Jagat Dwinata, ya wis dadi hukuming sing maha kuwasa. Mula yen kowe nganti gendak sikara karo Bagong, moko gak Bagong ora lumpuh. Nek ora suwe meneh kowe wirang merga saka pokal gawemu aja sambat kakangmu lho. Ya, ya. Iki sapa? Kula pun Adipati lho hasil. Saka ngendi? Kula saking negari Giri Kadasan. Diweji. Iya. Wigatine apa? Kula dipun utus Prabu Kalasreng nggih Prabu Patokol Bawersari. Sesembahan kula enggal ngebun-nebun enjangan jejawah sonten. Mriki kula badhe nglamar ingkang nami Dewi Werkudara lan Dewi Janaka badhe menengku garwa dening pepundhen kula Prabu Patokol Bawersari. Wah. Setan alas wong lanang diwadonke Kapok ora? Ndara dasih ucapipun Kakang wis kono mangsa barang kok. Rasakno dhewe lan rampung ana dhewe. menapa wonten putri ingkang nami Dewi Janaka lan Dewi Werkudara nalika pareng badhe kula suwun badhe kula pisungaken ratu Gusti kula Prabu Patokol Bawersari. Ana ratu ternyata sabrang madunke Janaka nggugu karepe dhewe candhak sirahmu jegluke nang lemah ajur kumur-kumurku andhamu ora iso dikukup. Ayo ratu Gustimu kon tekan kene tak longgo parung waduke ora mudhar aja tundang Janaka pareng. Weh adar matek kowe lho. Buatange nang pinggir dalan. Men wis ben mati wae lah wong-wong Ngamarta padha runtik atine. Kagol atine. Dewi Janaka, Dewi Werkudara. Ayo ladenana pun Kakang Prabu Patokol Bawersari. Oh.
Bakon karo aku Raden Janaka. Aduh, sayangku, cintaku, edan, ora kanyono-nyono jebul Dewi Janaka persasat Widodari Jawanta. Aku wis ora kuat nampa hardane karepsan. Cium, cium, cium. Ora gelem tak dupak raimu. Dupan mbok menawa kuwi tandha tresnamu karo aku. Oh, gabung kok ora lho. Aku ki sayang karo kowe. Meneng aja. Angel temenanan. Hai! Sapa kuwi dasmu tidak ora apa-apa mlaku sing rumah gene lusi jalma tan kena kene lho. Wong digdaya aja gleleng isi ana sing luwih digdaya. Aku Prabu Patokol Bawasari. Wis apa? Barakudara. Aduh, maaf sayang. Nah aku kasar karo kowe. Aku ora ndiriat kasar karo kamu, aku sayang karo kowe. Wah, gila nih. Sikil barang diambu. Aku gila merinding kabeh. Aku yang merinding. Berarti kita dua sedang saling merinding. Edan apa? Mulai ora aku dadi bojoku. Bojomu cekelmu ini. Ngopo kok kaya wong gila? Kula sampun minangkeken Prabu Patokol Bawursari. Sing utusan kon nglamar Dewi Janaka, sing nglamar pun kula pecah sirahe. Ayo adikku cah bagus sing digdaya-daya ya ming Janaka. Nggih. Terus Prabu Patokol Bawursari dugi kula di kudang-kudang dicandak awak kula arep diambu. Lho, lah kok iso gelem? Hus. Njenengan menika lanang karo lanang kok. Kowe Patokol Bawursari iki arep ngambung kowe? Inggih. Kula antem mboten dirasake, kula napak-napake mboten dirasake. Piye? Saiki piye? Nadyan kowe ora tumindak, sing tumindak Werkudara, ning padha karo kowe ora mangan nangkane ning gabul pulute. Yen ana lakon kaya ngene iki piye? Yen nganti dingerteni dening para kawula, Janaka kok dilamar, lah padha karo kowe iki rak diwedokke to. Sin. Wah, gilane. Sapa sing gilane? Prabu Patokol Bawursari. Kresna kanggo aku tulungi. Nadyan aku sing maju aku kalah. Wis to. Percaya aku kalah. Sapa sing iso ngalahke Prabu Patokol Bawursari? Semar Gareng Petruk golek ana sing iso ngalahke. Ning kowe kudu njaluk ngapura karo Semar, mergo kowe natoni atine Semar. Kowe mentolo karo anake Semar. Yo, aku njaluk ngapura Dipol.
Karnaswa kang layon pesone diculke to Pak dengan kang manise wadananira layu Pak iki taline diculke iki Pak kumakocam ratnya maratani wis to Pak kelangan Bagong aja arep suduk salira arep gantung to Pak Bagong ora ana sing nglipur karo aku Dole ora ana bapakmu melu ora ana aku ora iso pisah karo Bagong Semar aku jaluk ngapura wah Semar aku jaluk ngapura dipol perkara sing wis kebacut niku ora bakal iso dibaleni nggih pun anane kula nggih ngapura ning wit dina iki pun kula sumpahke Semar ajeng golek bendara liya ora ana gunane kula labuh karo sampean nek sampean mentala kali anak kula Semar aku saguh golek Bagong sak ketemune Bagong durung tekaning mati mergo aku durung mateni Bagong ning pancen mau tiba ning jurang tak golekane tak jegurane jurange tak gawa bali ning arepamu Bagong kudu slamet ning aku jaluk napa ana ratu jenenge Patokol Bawarsari jarine Kresna sing iso mateni ming Nalagare karo Petruk gareng aku tulungono monggo aku sing goleki Bagong nek ngapusi titenono sampean nganggo topeng kok tenanan iki. Iki rai tenan kok iso. Kok dapure kaya Bagong. Sapa iki? Kere-kere. Aku ki piyayi. Kok men ditemokke ro? Batur-batur kaya ngene. Nek suarane duwer iki. Ora iso diapusi nek suarane duwer. Lah iya kaya itu sandangan apik banget kaya ngono kuwi. Waduh kerise. Waduh. Keris kok dedere kaya ngene iki. Saka ndas kewan kita itu. Ora ana matane ning cangkem tok. Ayo. Ayo ratu kok ya sepatune siji, selope siji iki piye iki? Kowe rasah do cerewet. Ayo kowe iki. Dewi Janaka, Dewi Werkudara dadi garwaku. Langkauna batange Nalagare. Piye? Wong kok terwelu ngene kok sumbare. Kowe wani karo. Aku wong Digdaya Sekti Kalintang Dayane Perang. Nek men kowe ora gelem mundur, meneke Dewi Janaka, Dewi Werkudara, njaluk mati cara piye? Wih! Rasra! Semene wae aja set-set. Tak sesek wis ra gelem teto nek do kesel kabeh. Noyah-nayuh Baskara Titi Mangsa. Ical wujuding Kilurah nenggih Prabu Patrokol Bawarsari babar dadi wujud Lurah Bagong miwah Sang Dewi Waradramati aja macem ngandel ra grelek
gegere konangan kere loro iki wis ra sida moke aku. Lah kowe ngopo iki, Gong? Aku doyak. Apa mau? Ndolong Udara. Nyemplung jurang. Heeh. Dewa ya iso dapusi ta? Kok iso dapusi? Aku kayane nyemplung sumur ning jare sumur iki cethek. Oh. Aku nang sumur ki ndekem dewane, "Weh, Bagong, Bagong, aja nganti, aja nganti." Aku terus medungul, "Ngapae?" Dewane terus kaget terus aku dinaik pusaka kalung Robiong kon materi Prabu Kala Sereng. Prabu Kala Sereng ki sing nyolong Dewi Waradrupadi. Berarti ketemu Dewi Waradrupadi. Heeh. Nang ndi? Nang akeh kulo. Waduh. Akeh ulo iki tumuli ya. Weh. Kok sore mau, Gong? Ya ini kok ngentokke bahan tumuli. Tumuli ki apa? Watur ilmu ning kali. Iya. Antil modal. Sing tak ndeleke anu sapa? Dewi Waradrupadi. Heeh. Ambok ditokke. Gusti Waradrupadi medal Gusti. Niki pun paripurna lampane Gusti. Darah tenan to aku ki wis batin kok. Ana ratu kok rupane kaya tempolong. Mula terus tak goleki mungsuh gareng karo Petro. Lah iki sumbere iki. Nek ora ana iki aku tetep tekan sesuk sore dadi ratu terus to. Ha ya ora sesuk sore lakone wis ganti kok. Tau jujuki dadi ratu. Semar, kula rene kok. Pripun? Anakmu wis Mandel ora. Malah mung diajar karo Semar. Ketoke tresna ning plak-plak saking tresnaku karo kowe. Werkudara. Oh. Rene kok. Iya. Sing dadi ratu mau sapa? Aku ora ngerti. Sing lunggone nggo dhewe sapa? Bagong dari ratu. Heeh. Lu ora basa. Aku arep mateni aku. Mau saiki wis ora. Sumpah. Yo, ora. Aku tresno karo kowe. Aku ya tresno karo kowe Dewi Werkudara. Dasmu. Aku lanang duneke Dewi Werkudara. Syukur kapokmu kapan ki lara ora Gong? Ora. Aku isih ampuk. Sisa-sisa kampuh aku isih kok. Ora iya syukur. Bagong aku njaluk ngapura. Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Iya. Niku dite ajeng tiba niku endi? Iki apa piye? Nek tak gawakane ndak disaus apa. Udah. Lagi diduduhke wis disaut. Syukur Bagong kowe iso gawe srana kundring Nyai Waradrupadi. Nggih. Nggih karang sedaya menika ming dadi lantaran kok, Gus. Iya, Bagong. Tur wonten ing salebeting cariyos menika janjanipun menika namung gegojekan kemawon. Ning salebetipun gegojekan samboten-botenipun boten ketang sekedhik. Wonten ing lampah menika mesti wonten pitutur ingkang sae. Lah pituturipun dipun pendhet ingkang awam dipun bucal. Sampun wonten contoh kaca Benggala mawarni-warni wonten salebeting pergelaran wayang kulit. Mugi-mugi sedaya manggiya raharja niskala kowe edian nggon aku dipek kabeh keparat.